Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng rawuh para pirsawan Dina iki kita bakal nonton lakon wayang Ramayana Kanti judul Pengorbanan cinta Cerita iki berita akikat tresnan sejati antara Romo lan cinta Uga perjuangan kanggo ngalahke keangkara murkaan Rawana Ayo padha cerita ceritane Kulo BADRI ngajarakan perkenalan. Kulo Zara Nala Minongko Narato. Kulo Nila Najla Minongko Trijata. Kulo Frederika Aurelia Kansa Suryanta Minongko Sinta. Kulo Muhammad Wajar Putra Sulaiman Minongko Laksmana. Kulo Rizky Aman Setiawan Minongko Rama. Kulo Zivana Gabriela Azhar. Ini logo selama Asrama alas itu Enggah tenan, Ingin aku rada wedi agak suara aneh. Jangan khawatir, Sinta, aku lan adikku Laksmana bakal melindungi kowe nanging kakang kita kudu ngati-ngati Rawono bisa wae ngirep <player> nah, bolo kanggo nyulik Mbak Yusita Nanging cipule Rawono panjang nes kerancang ola Dede e pengen Dede Sita Kambawa e dewe Hmm, Ayu tenan cinta iki yen aku bisa lungo dhewe menyang alengka aku bakal dadi raja sing paling bahagia lha aku brahmana sebat rahwana eh maksude ravi tuwung paringno pangan lan banyu katurut pinarak resi monggo <tuh> ngaso rumiyen Hahaha, <Rapply> saiki kue dadi sandera kula. Sinta, aku bakal nggawa kue menyang Alengka. Ah, Mama, tolong aku. Sinta, dadi garwaku, lan aku bakal maringi kabeh sing kartu. Kaya ora bakal Rahwana aku setia marang Rama aku ngerti perasaanmu nih mas aku bakal nyuruh kowe aku bakal pasang namamu supaya ngandani Rama Ijo tau saya ngelas asih banjur ini <gupi> kanggo mari dapar marang Rama balik no Sinta utawa kowe bakal ngerasa nih panahku ora gampang Rama kowe kudu ngalah ke aku disik perang gede bener kaki lagi panah Rama itu bisa nanti buka sama Rama. akhirnya keadilan menang Cinta, ayo balik bebarengak Maturnuan Rama, Nanging aku ngerti katresnan orang mung saka tembung nanging saka perjuangan Kita wis sinau yen kebajikan mesti menang nglawan kejahatan Oke kabeh menungso tansah eling marang kebenaran Mangkono yang lakon pengorbanan Sinta saka crita iki kita sinau tresna sejati kapucikan lan kesetiaan bakal ngelake angkara murka Matur nuwun Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.